Iya Gusti. Lah wong lagune ikut manggung njaluke kok. Ora ketakong. Ya, ngono wae kempule iki lho ya. Kang. Kong bakaku. Ayo deh. Ora ketakong. Alhamdulillah Mbah Kakung sehat panjang umur Allahumma. Wis mboten napa-napa Mbah, wis dinikmati ya Allah. Antri ngenteni wong urip ki mung antaraning andan karo salat iku lho Mbah. Lahir diandani, mati disolati, mung kuwi antaraning andan karo salat. Mung ngenteni pujian tok iki lho ya Gusti, ya Allah. Ya ngene iki lho. Ya Allah Gusti, Masya Allah, mugi-mugi kaparingan panjang umur, amin Allahumma. Kedung ringin, ya Allah panjang umur Allahumma. Pinanggi melih 2012, 2022, 2025, sesuk 26 sedekah bumi hadi ngundang sendiri. Ayo deh. Mangga Apa? Utawa mangga ngene iki lho Nduk Ria, tawakno sing lanang lunga kerja ning omah ndonga salat jam 8 jam 9 dukanan ndonga sing lanang ben ora kecantol bojo liya mulih untuk kaya pira-pira ditampa cucuk tangane garwa bar salat isya wedakan tata-tata jam pisah wong lanang lek kerja sidina lebar salat isya ora usah katokan kekno mangga ayo ditawakno ngono lho Ria. Ibu. Bab salat isya rasa katokan kekno. Lah wong wedok turu kok nganggo katok lepis, nganggo sabuk bangser dikunci sisan. Lah terus piye? Manten anyar turu katokan hukume makruh Ria tak kandhek. Mangga. Tawa-tawa ya deh. ngrasake kangsa Mas Slamet ngersake nopo? Ping pinten Mas Slamet? Ngoten iki lho. Aku ya Dek. Wundu sik, Mas Slamet wundu sik. Nek arep tanduk wundu dhisik. Arep munggah maca bismillah ping 17. Allah wajib di syaiton. Niki mau apa dereng Pak Dan? Nek durung apa tulis dhuwur amben. Ngger munggah diwaca. Allahumma. Ayo Nduk, lanjutkan Nduk. Ingkang sekeca ngersaken model nopo? Niki kudu siaga ing karya model minak jingga monggo lho ancen lagune ngono kok sallallahu Muhammad lho kuwi sakmuni nek cangkem kok ngentutake cangkeme kae Allahumma sholli ala Muhammad ngono lho Mbak Ria sumangga Kang Mas badhe kados pundi iya ono sak 6 barang iki. Pikirane kok iso. Weh, lah dalah. Pramitra kang nolaya pengajian kok ya warna-warna. Nek ora ngene ya ora pati laris bingungke ke donya niki anjenan kok. Wamuk terus wegah.
Wis ngeten mawon Pak Bu wong bluro wis pun ngerteni jagat donya niki pun santai pun pinarak ingkang sekeca. Ya Allah, buka manah ngrungokno mlebu kuping tengen tutup ana kuping kiwa mengko ngenteno nagara. Go niku golek ana ra kuwi rasa. Ayo saiki do golek rasa. Rasa salah dadi genah, rasa lali dadi eling, rasa maksiat tobat, rasa komentar dadi bener. Goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing ngrawuhna tentrem, sing teko adem, kedung ringin ayem kabeh. Allahumma niate namung ibadah, niate kanggo golek dulur, niate kanggo nekakno rezeki. Muga-muga iso entuk jatah tanah suci. Allahumma. Nomor 4 kanggo ngetokno banyu. Nek banyu ki ora dientokno awak pating greges. Bojomu kok nesanusu, bojo kok ngomak ngamuk nesanusu, bukaan bekakasmu. Wong lanang ngamuk kowe udo aman. Allahumma masuk dikandani kok. Ya Allah kuwi lha wong karang yo pengajian judule nikahan sing tak ngomongno kuwi ta yo. Lanjut. Pun yai ndonga, sumpah malah seneng kok. Niki monggo kula panjenengan ya Allah, litas kuno ilaiha, tentrem adem ayem ning gone bojone dhewe-dhewe, gawe wadah. Iki gawe wadah. Akad sing bisa ndadekno halal antawis sing wong wadon karo wong lanang berhubungan kekepokan sesenggolan uga suwijine ikatan untuk membentuk suatu kehidupan rumah tangga dan keturunan ngeremno peninggal ben ora keluyuran belayangan pecicilan jenenge pernikahan anggodulil basor jaga maksiat netra ngeremno peninggal weruh pipi alus ora kepencut biyen ijeh Joko perawan ora pipi alus kepencut ora seman kepelut ora egolan kepentut-pentut tak durung duwe bojo dan saiki wis duwe bojo wis ora gubris perawan manis lambe tipis pringas-pringis takkan tergoda mung beda bungkusnya jeronya sama ora percaya buka apa piye Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki Pak ya Allah, mula kanggo ngetokno banyu nek ora dintokno awak pating greges, mula pernikahan iki ben lejar pikirane. Lho nyun sewu, lho biyen niku kathah ulama kiai ngarang kitab jundel pikirane, kelon dhisik langsung biar nglanjutke karangane lho. Iki jundel iki marake nesu, guys. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok ngomak ngamuk bekas rata metu kok. Iki guri mon nomor 5 suwen tujuane omah-omah hibdun nasli kanggo ngrekso nasab iki ben cetha jelas anake sapa ora kok anak yang ku kandung ayangnya sekampung piye to iki piye kudu ana pernikahan iki karepe napa ben jelas bin sapa mula ana saksine minimal saksi loro saksine loro wali penganten ijab kabul dadi walau khotamin kadidin senajan mung ali-ali bendrat ora masalah tir padha irenge sir padha senenge dinikahke mergo nek sir padha senenge ora dinikahke kentir padha genenge do kawin dhewe-dhewe nggih mboten. Mula niki ben cetha jelas iki jenenge akad sing bisa ndadekno halal antawis wong wadon karo wong lanang berhubungan sesenggolan. Sing nomor 6 Nailul Ladzat. Iki mengko Mas dan Muhammad Slamet Subianto iki mengko bakal entuk nikmat entuk ladzat. Ning aja ngantek nikmat ladzat lali sing aweh nikmat. Kowe kelon ngak monggo nek subuh salat to njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa Pak Subianto. Lanjut ora apa-apa. Nikmat ning aja ngantek lali sing aweh nikmat. Nikmat swarga kita nurut ditemokno kenikmatan swarga sing medhun ning Ngarcapada jenenge dandang gula ndang-ndang pengen weruh kuwi jerone apa mula do balang-balangan suruh kesusu ndang kepengin weruh niki lagune durma niku didermakno awakmu bojomu anakmu mung golek ridho Gusti Maha Kawasa duwe bojo krana Allah nikah krana Allah kelon ibadah krana Allah salate yo ibadah kabeh niki niate mung krana Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki sing kedah kula panjenengan. Lah kok wis jam 11 orang legi kok sakwise kutut manggung iki ngangge sinom apa nganggo asmarandana ngono lah.
Lah wong jam-jam dhewe napa to, Mah? Yo satimah lho delok jam kok jam to tadi. Ya Allah Gusti. Waras. Amin Allahumma. Monggo niki masyaallah. Ning ngeten lho, Pak. Tanduran ning dodo niki enten tanduran jenenge iman, Pak. Iso ning ngrembaka nek disiram ngangge napa Quran. Mula mausan Quran kula wau jak selawatan ki ya Allah. Iki tambah ngrembaka. Lah iki dina Quran mung kari tulisan. Wong Islam lah tau ngerti Qurane dhuwur lemari mung gawe pajangan debu kandeli ra karuan. Bocah ya saiki ora iso maca Quran, anak wong Islam ora iso maca Quran. Mergo kotak jenenge HP niku setan. Ya Allah Gusti. Kalau kita membaca Al-Quran, hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini sudah zaman edan. Apalagi tak mau ngaji. Ini zaman sekarang. Quran kalah dengan tektokan. Saudara Muhammad. Oh Pak Mihar, pokoknya disyukuri panjang umur Pak Mihar. Iki anake barep, iki anak nomor loro, pokoknya bareng-bareng. Sing mburi arep pengen mulai dhisik kalau Pak Mihar. Bendina turu apa ora kesel to Kang ngaji nek urung ditungani kiai kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki. Ayo Nduk, apa iki dibawani? Ya wis ngono. Asmara dono. Asmara ki denak. Asmara ki seneng, dono ki duit. Ngono ya Mas Slamet. Seneng Mbak Ria ya dikei duit. Bagus to ora ono duwite nggopo. Cinta tanpa uang buat apa, Pret? Mangan cinta tok kuwi. Ayo, Nduk. Kakarane wong agrami. Pawitane wong Arabi. Bondo dudu rupa ya Allah layang duru ila suwarikum ning ila kulubikum. Gusti Allah ningali menungso ora njaba ning ati Pak ya Allah. Nyun sewu Pak, monggo niki muhasabah ndelok awake dhewe-dhewe pun ngersani. Sampeyan delok TikTok, delok YouTube, delok TV berita sing kaya ngoten iki pun yuk muhasabah ndelok awake dhewe-dhewe. Bagus kaya ngene, ayu kaya ngene, besok diodel-odel singgat digecek malaikat apa ora ya Allah. Ya Allah, bagus piro suwene, pangkat mung titipan, bondo namung sampiran. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Cantik pun perlu, berhias perlu untuk gairah cinta. Ayo yuk kena yuk. Jangan bening Pak Ibu bandeng raine blowing atine ireng gua apa njopone ayu jerone assalamualaikum. Aja ngono ayu ya njaba jerone. Ora baguse, ora bandane ning opone nduk terusno nduk terusno. Among ati pawit tane. Ati sing dadi punjeri. Ya Allah menungso lir kadya mobil ati minangka dadi sopir. Senajan mobil ini ku elek tuwek pesek keklek-keklek ngentutan sisan, tapi nek sopir apik mlaku dalan sing genah.
Mbok nganti ayu ya Allah mobil anyar kinclong ayu moblong-moblong supir sing elek jegur jurang-jegur larik mergo napa supir sing ora apik ati Pak. Ya Allah, qaswatul qalbi nek wis ati atos mergo napa seneng golek eleke wong liya padahal awake dhewe bosok kakan dosa. Isin wis mulai ilang kok ora isin kula jenengan saya tuwa. Tulul amal do pengangen-angen swidak pitung dosa wayahe dipanen. Ya Allah ije pengen kae dolim kok ya ora mari-mari ya mono ya mene. Mesakno bagus kaya ngene Pak ya Allah. Shallallahu alaihi wasallam Muhammad. Niki monggo Pak ilang wirang kula jenengan atos ati karena seneng golek eleke wong liya awake dhewe bosok kagan dosa ayo muhasabah ndelok awake dhewe dolim dimarini muga-muga kanthi ndolamu angpusaum nek dolim karo awakmu zakarullah ayo zikir datang Gusti Allah fastaghfiruhum nyuwun ngapura datang Allah istighfar datang Allah muga-muga dosa-dosa sing kepungkur dilebur sing bakal teko tambah makmur teratur makmur ngantek besok ning alam kubur Allahumma terusno nduk terusno luput pisan kena Mas Dan Supianto, Mas Slamet, nek kira-kira bengi iki durung iso, sesuk bengi membuka pintu gerbang Mojopahit butuh proses sabar. Luput pisan kena pisan mboten ngoten maksude. Sepisan pernikahan kangge sak lawas-lawase ngantek donya akhirat. Besok ten swarga nek wining donya ora ndek bojo ning kono arep bojonan karo sapa rungokno. Ning swarga kok plonga-plongo dhewean ra ndek bojo. Lah widodari wegah. Kemiring dunya ora dibojo kok. Widodari iki mung selir, guys. Bojomu ning kono dadi ratune. Allahumma terus nonduk terus wong wedok sing bakal dadi ratu mining swarga aja pisan-pisan wani kelawan garwa sing siji sigar sing siji dawa sigar wong lanang kudu bisa nyigar wektune ndi sing aku nyambut gawe ndi sing aku ibadah ndi sing aku bojone ndi sing aku anake ndi sing aku masyarakat ndi sigar wektune Pak dawa wong wedok ki dawa pikirane dawa manahe dawa atine aja nggugu omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane luput pisan kena pisan sepisan iki pernikahan sak lawas-lawase lawas terus nduk terus yen gampang lowe gampang nek gampang ya ora kaya jodoh mangkat kerja numpak bis untel-untelan sing wedok kebidak sikile sorry ya Dik ndak apa-apa Mas takoke dadi judune lewat Facebook ngono ku yo dalah dadi judu nek gampang terus nduk terus yen angel kala tenak kaget sithik ya. Nek angel ya ora kaya jodoh, anak perawan rodok tuwa, ora payu bingunge ora karuan. Masyaallah saya mboro ngadeg gemerjek mlodhok kemloyok ngantek tukono mobil dipajang ning ngarepan bareng payu mobil didol jaluk neh. Rekoso kowe le terus nduk terus tan kena tinumbas harta tibakno dadi-dadi monggo jeng dijunjung deboke guys nyambut gawe
Sang Hyang arepa kemantos tengah wekdal. Sampun wanci pas jam 11. Lenggah muga kesokan barokah lan hidayah. Akhir pungkasan donga ingkang istijabah dadosaken husnul khotimah. Dwija pujangga ngamarta Pandhawa sang Narayana ya Raden. Dwarawati Zuwara wong sing duweni akal 4 wakti kasowani. Krisna sanga lafal harisna nandur njaga. Sapa nandur becik ngono apik nandur ana ing kono waluk yuning sirna wong sing jaga bojo keluarga putra saka panas geni neraka. Sing manjing ana kamulyan jati-jati nirmala wujud swarga. Harus nganggo sot murni ikhlas ngupati pados ridho Gusti Makawasa. Pujangga panutan Pandhawa kawuji coba kelawan Kang Putra Steja Bama Narakasura ingkang musuhi kelawan wong tuwa. Ora manut apa pangandika kelawan kang wong tuwa susah sang Pujangga Dwarawati sang Prabu Krisna. Suwanipun sang putra Steja Bama Narakasura ndadek rongeh manahipun sang Prabu Krisna paring pangandika ingkang dereng kawisa lesan. Anakku ngger bocah bagus, bocah ganteng. Jagong kliyer-kliyer, monggo kopi dipun unjuk, kula mboten enten kopine. Ingkang ngantuk, monggo rokok dipun hobong. Muga-muga iki dipungkasi donga bengi iki mustajabah kedung ringin tunjungan. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Manuk prenjak padha jingklak, pitik jago padha kluruk. Bocah bagus, bocah barek, bocah ganteng anakku nggir. Wong traju tresna, bocah bagus tejo. Raharja tekamu nggir kadingaren janur gunur ora katimbalan sowan ngene Kanjeng Rama wigati apa? Nggih Kanjeng Dewaji sembahan kula. Ngaturaken sembah menika kunjukipun putra Steja Bama Narakasura ngatur sembah bekti Kanjeng Dewaji. Iya nggih. Sembah bekti Kanjeng Rama tampa pangestune Kanjeng Rama wae nggih taman. Muga dados cimat pari-pari wonten sajiwana kula Kanjeng Dewaji nggih. Matura aja kakean pasmon kedawan omongan. Iki wayang ora kaya wayang tenanan. Iki wayang mung media dakwah ringkesan. Mula ndang saset las-les das-des aja kesuwen kedawan siji-siji mulih ora ana ndonga ora ana kancane Kang. Mula ndang matur ana wigati apa? Nggih Kanjeng Dewaji tandah wadana nyuwun gunging samodra. Mbok menawi putra wonten galak gangsul tembung nyuwun gunging samodra mangamsama. Iya nggih ora dadi apa ana wigati apa? Nggih Kanjeng Dewaji nyadong duka napa leres pawarta ingkang kula tampi. Apa nggih? Ana apa? Berita apa? Napa leres adi kula Endang Perginga kaijab kobolaken kelawan Kang Rayi pring gondane Garutaca Kanjeng Dewaji. Iya nggih iya. Iki bener. Sing mbok tampa berita kuwi bener. Malah ngrawuhake. Kakang Semar sawajabalane sak anak-anake kabeh nglumpuk rene. Kanjeng Dewaji. Lah dalah ana apa kok getak wong tuwa nggih rek kaget wong tuwa. Nggih Kanjeng Dewaji. Mengkap dodo jero ati kula. Umpami ketinggal ati kula ajur umur Kanjeng Dewaji. Lah dalah lah ana apa nggih? Ana apa? Endang Pergiwa kebangetan kowe wong ayu. Kowe janji
Kowe tak WA mati. Kowe nomor ganti. Endang pergiwa. Lah kok jebul kowe rabi kelakuan Gatotkaca. Kanjeng Dewaji. Bolak-balik bocah Pringgondani. Wahyu topeng waja wahyu kanarendran sing nampa Gatotkaca. Wanodya ayu sing tak tresna dirabi karo Gatotkaca Kanjeng Dewaji. Lah dalang ger ilang satu tumbuh 1000. Kowe njaluk sapa boten? Nek boten ndang pergiwa. Lah dalang aja kaya ngono. Wong ayu pirang-pirang kowe mbok yo aja kaya ngono. Kae wis dirabi kelawan adimu Pringgondani Gatotkaca. Boten Kanjeng Dewaji. Bloko suta blak kotang terus terang tebih saking Traju Tresna nyuwun sabiyantu dhateng Kanjeng Dewaji. Batu piye nggih? Pegatan kuwi halal ning dibentu dening pangeran. Aja kaya ngono Kanjeng Dewaji. Panjenengan abot Gatotkaca napa abot Putra Steja? Nggih. Aja kaya ngono kabeh ana aturan, nggih, ana aturan yo, nggih, ana aturan. Aja kaya ngono kowe njaluk rabi sapa tak tarekno. Mboten Kanjeng Dewaji. Yen panjenengan mboten misahaken Gatotkaca kelawan Endang Pergiwa napa kelakon. Endang Pergiwa kula larak. Napa pengin Dwarawati kula punjung batang sayuta Kanjeng Dewaji nyuwun pamit. Jagat sarung plekat didondomi aku iso nasihat lah kok coba aku anakku sendiri nggih lancur Pandhawa anakku kabeh iso tak tata ponakku Pandhawa iso tak tata ning anakmu dhewe kok kaya ngene ya nggih kowe kok arep munjung batang sayuta ateges gawe sungsang bawana balik ning gone wong tuwa Dwarawati lah dalah nggih. Aku ora nuruti kowe anakku tak turuti salah dalan Kakang Semar. Aku njaluk ngapura. Mbok menawa aku salah dosa kelawan sira Kakang Semar kowe arep bangun kayangan aku pranyana Allah. Kayangan kaya kayangan ngene bapakku Bathara Guru Manik Maya mbangun Suralaya. Jebul kayangan batin menungso akhlak moral agama. Panjenengan badhe mbangun moral akhlak kula awat-awati kula larang lah dalah iki dina bocah surandi unggah-ungguh akhlak ger kowe iki ya sarjana kowe iki ya wis lenggah praja kowe dadi raja ning ngene Traju Tresna kok kaya ngono Gusti Kakang Semar aku njaluk ngapura anakku ngger Pringgondani kowe hati-hati yo ger. Riyen kersane logro terus pundi paman hatiku ajur paman wong sing tak tresna sing tak sayang rina wengi Endang Pergiwa rabi karo Pringgondani Gatotkaca paman pate Gus niku Kang Rayi Gatotkaca rayi Gus paman ora sakakan omong paman pedang ora umpat unggal tumbak ana danganan ana cala obor bendi tutuken wadhe wonten pundi mluruk nang Pringgondani ampun Gus ampun islah mawon Gus dame mawon nika Gatotkaca kali jenengan tunggal mbah padha-padha dulur hati-hati Gus paman
sing atos dadane Gatotkaca apa Steja? Sing pantes dadi ketum ki Gatotkaca apa Steja? Mula Wadyabala Trajusresna siagakna yen mengkono undang-undang bakal diresmekno ning gone Menkumham nek ana sing ngalang-alangi palancur Pandhawa tugasmu. Lah dalah iki piye maju kena mundur kena tak tutke aku keliru ora tak tutke bar iki. Lah dalah daduk pan. Kok kaya ngene berhasil olehku nyelusup tak dulur kalau dulur Gus karo Gus kiai karo kiai wonge dudeng-udengan ndase jubahan wonge nanging tak leboni jerone tak du dhewe-dhewe Wadyabala buta-buta. Ayo metu rene tugas bakal ngadepi ning ngarepanmu. Ayo metu rene. Padha nglumpuka ana tugas gedhen iki. Supaya isu nasab rada ilang, supaya banjir bandang Aceh ora karembukan. Iki diunggahke isu gegeran. Geger napa bose? Bolak-balik harta tahta wanita Toyota Jakarta bimakna kota. Suwengi ting glenter suweng Mas Inten Mutiara tambang pating glenter kroyo antarik tambang do tumbang. Mambu ketundung gudel-gudel bayi-bayi cilik do mambu. Wah senenge ora karuan. Entuk bagan sithik gudel-gudel. Pak Gemo lirak-lirik wong kae melu lirik kono melu lirik Pak Gemo gerang gaplok tuwa lirak-lirik milik barang sing pelok-melok pengen melu mulok akhire dadine melak sapa guyu ndelikake korupsi birang-birang miliar kecekel KPK dikecerek polisi disoting ning TV yo guyu gender kuwi. Sirpong delik kopong omah magrong jubin kinclong akhirat kopong kosong monggo kula aturi pinarak wonten roko balaku tugas kula napa kula ingkang nggih ademan tugas kula napa ngene iki sing ijeh mentelengi kiai ngenteni didongani bengi iki golek teri kelangan bandeng maksudipun mengke aja nganti iso tangi subuhan. Oh ngados ngaten mulih pengajian tindhe ana ndase limen alteko matane bondo sikile aja nganti tangi subuhan. Oh nggih siap. Mulih pengajian kula kelodi kula lim alteko matane ajeng uyah kula sumpeli bekakasi ajeng mangat ning wisi seret geblokake gledak gak sida tangi bagus. Kaget aku asan. Tugasmu napa bos? Tugasmu napa bos? Kowe cah loro masjid kae dijogo. Tugasmu jam 4 ana wong kledang-kledang mlebu masjid nyekel mik andan tak gune tapuk cangkeme kae. Lah pura-pura enak wong kelon siap bos. Ayo kan kowe karo aku lawang masjid kiwa teng Joko. Ana wong nyekel mik
suwek kabele tatapi lambe nyetrem ndret-ndret bongkok. Bagus tugasing kula napa? Mula kakian tugas napa tugasmu? Aja ngundang kiai meneh. Yimi Harbiyen mantu Mbak Yune yo pengajian. Iki adine pengajian panas. Quran diwaca kelakan jero dada. Rasane panas ora kaleng kelewat setengah si 12. Ora medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Lala nek mboten pengajian ngundang napa dangdutan. Dangdutan, jogetan, saweran, lebokno kotang karo dem-deman. Wah, golek sing sroduk larang. Lagune kae alah jogetan saweran. Ngundang napa? Sing kondang papala. Palapa. Sampeyan muni manapa kok lapala. Malah lapala. Wis ngene aja kesuwen. Ayo luruk nang gone Pringgondani. Kae roatune awake dhewe Raden Stejo kajedi kelawan Garukaca. Mengko nek ana cahedan Antasena wis anggeni melu kowe kabeh tugase aja dhewean kowe ngadepi Antasena dhewean padha karo ngidam terbelo mula kajala kapingkut kaburi Antasena gawa minggat wis anggeni gondol tengahing alas ketak ombe kaya bareng-bareng ayo hudal.
kita. Embel. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lah kok wis ora ana suarane je ana wonge apa ora iki? Lah iki ora ketok suwe-suwe do mulih dhewe-dhewe piye? Tak tilak-tilaki. Lanjut. Jak dikir kok meneng kae ora jawabi. La ilaha illallah. Hei, cih rame aku linggih meneh. Semar mesem wis ora samar. Kowe bakal ngunduh wae ing pakarti, ana wanci ngunduh wae ing pakarti. Becik ketitik ala ketara, sapa anjalari ala ing kono wahyuning sirna. Kawruhana, hakmu ki apa, kewajibanmu ki apa? Aja ngandhakake apa wae kang ora sira ngerteni, ngomong sing ngangge waton aja waton ngomong. Senjata makan tuan, semar mesem wis ora samar. Momong momor momot mesti mbogolai. Ya Krisna, kowe bakal kacoba kelawan anakmu. Anakmu nek mbok turuti kaya ngono kuwi anafsu katifli, nafsu kaya bocah cilik. Mula besok ana dawuh ya ayyuhan nasu taqarrabakum wakhshaw yaumal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi saia. Kowe wedya ning Gusti Allah menungso lan wedya besok ana mangsa bapak ora iso nulungi anak, anak ora iso nulungi bapak. Putra ora iso nulungi wong tuwa, wong tuwa ora iso nulungi putra. Nek ora mbok genahno, padakno, passworde kudu padha. 24434 Islam kudu padha. ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Isa subuh luhur asar maghrib. Aslama yuslimu islaman fawa muslim pasrah. Kowe kebujuk Krisna. Kowe klebon Krisna. Payung tunggul naga, payung pengayoman tunggul wong sing padha manggon ning dhuwur wis ilang pengayomane. Naga ula gedhe, kowe wong gedhe do karmu dhewe. Tombak kala welang tombak, wong nembak wong jemaring wong manah kudu fokus ana sasaran. Manah rupane hati-hatimu kudu fokus namung iya kana budu wa iya kana stain ning iki dina. Akeh panah, akeh tombak, akeh wong jemaring, akeh wong nembak wis padha melenceng. Niat ati wis ora kencer, akeh wong sing do kliru niate. Kabeh atas nama rakyat ning nyatane rakyat kaya ngene rekasane. Tombak kala-kala artine mangsa diputer saben dina kowe ora krasa ula-welang kala-welang. Kala-welang ula-welang ula-weling wis ora gelem nampa piwulang, wis ora gelem nampa piweling. Kowe sombong takabur mangsa suci dewi Krisna. Kowe ora kena dielekake anakmu setejo ana wong rabi mbale wisma wis kaijab kabul didongakno para dulur. Lah kok arep mbok colong kendang pergiwa. Lah kok kowe arep nuruti karep anakmu, bakal direformasi kowe nek ora Islam geger muktamar bali. Dame kudu
direformasi kabeh. Kubu 1, kubu 2 padha wae. Sing tuwa ora kena nggo panutan. Bolak-balik ana sing nelusupi teka mburi buta edan kae. Iki ngrembug apa to, Wa? Aku kok bingung. Kok ngalor ngidul sing diomongke iki apa? Urusan nikah rabi tekan kono-kono. Iya, aku yo bingung kok. Ngomong kok ngalor ngidul. Kepancing terbawa emosi. Emosi. Ya Allah Gusti. Ya wis ngene Gus. Niku enten rombongan Patih Pancatnyono. Wah, Traju Tresno. Ana apa kek? Kae Patih Pancatnyono karo wong sabrang kae. Kae milik barang sing melok-melok mergo melu andil sing ngolah. Kae golek bagian kae. Mula jagango sing kenceng. Mpun didelok wae. Kakangmu Gatotkaca diawat-awati didono ana jago anyaran. PJ kae Stejo Bama Narakasura. Delok sing atos Gatotkaca apa Stejo? Sing sah kae Gatotkaca apa Stejo? Didelok tonton wae. Ning kono nggone sultan. Ning kono ning nggone kramat. Kira-kira delok wae. Saiki jagang ana aja nganti ana buta sing gawe keruh perkara. Patih Pancatnyono balekno gulungen genderane kon balik aja. Aja nambah perkara. Kae kakangmu Gatotkaca karo Stejo pun didelok wae ning tugasmu. Wah, iki bengi awake dhewe kudu laraga. Wah, temenan iki. Wis mau munggah sanggar palanggatan kuwi jinang pangeran wis Semar donga. Wong tuwa donga wae ya, kula sampun donga, kula sampun rapat, kula sampun ngundangi ning ora gelem teko. Kula sampun rebuk iki apa meneh? Sampeyan kuwi cukup donga. Sing penting kewajibanmu ngandani. Dene manut alhamdulillah, ora manut terserah. Urusane wis anggeni wae. Aja kuwatir. Rawe-rawe lantas malang-malang kutung Semar tugas sampeyan sebagai mustasar awam sampun ngundang lan ngandani. Dene nek ora digugu, lakon Antasena karo wis anggeni pamit wong. Ya kan? Wah, wis anggeni maju geger kae engko. Ampun kados ngaten aja geger-gegeran. Wah, ora geger ya muktamar. Nek ora muktamar tetep tak geger. Aja kaya ngono, aja kaya ngono, Gus. Aja kaya ngono. Ah, ngono piye? Ngene ya gelem ora gelem ngene iki, Po. Ah, bambet wae. Dadi grojokan, gojekan dari tangisan wo. Iki sing mesti lakone apa kok kaya ngeten. Nika tugas jenengan sesideman kemawon lewat ngandhap bumi Patih Pancatnyono sak wajabalane sing gawe gendak singkala kae buta sabrang kalau sing mareke cangkeman sing senengane obong-obong kae palsu kabeh ya. Mula kowe sing ati-ati ya. Kae Gatotkaca karo adik kakangmu Stejo ben gotet yo ben sing penting ora ana rombongan buta. Nggih wa kula nyuwun donga pangestu kula ngandhap bumi. Kula ingkang tanggung jawab nggulung gendaranipun Hewadya Bala Buta Patih Pancatnyono minggato ora bali nggulung gendera Antarja. Cerita kocap kacarita pas setengah 12 punjul 5 Ampyak Wadyabala Gatotkaca kelawan Stejo Bama Narakasura geger kelawan Wanodya ingkang dadi geger-gegering donya harta tahta wanita Toyota Jakarta
gegere kaya ngono. Adu kepinteran, adu mantek, adu balago, adu omongan. Raden Setejo Bomonarokasura kelawan pikuwatane, Raden Gatot kelawan pikuwatane ngrebut Sang Endang Pergiwa Ampyak Wadyabala. Pati Pancatnana badhe manjing ana ing pringgondane ketingal Raden Wisa geni kletak rompal siung buta sembur Wisa. Raden Wisa geni Wisa buta geni kawah Candra Dumuka ngamuk punggung pirang Wadyabala buta ndep lapan dipane Bantara Kajala kapingkut katindih pirang Wadyabala buta ningali kang rai kapingkut Kajala katindih dening Wadyabala Antasena kaya banteng lebon orong-orong numbuk ngidak mlethok bakakas buta. Raden Antaraja sing ana pupi sikil buta kalarak sigar merapat modal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritane perang ngono mau. Mas Mihar jenengan mriko kalau arep duit. Ini ki mau ceritane perang ngono lah gamane ya. Kesuwen ndak kesel ndak. Mau terus buta niku mau perang wis anggone pokoke butane kalah. Ngoten ya. Pokoke butane kalah sing menang Antasena, Antasena sanang nglakoni salat sunat. Mula niki kabeh kula jenengan ayo kanthi doa sing mustajabah iki tentreming Blora, tentreming Jawa Tengah, tentreming Indonesia. Allahumma Gatot karo Setejo Bomonarokasura akhire iso dirembukake islah damai. Ngono wae rasa tak perangake. Saiki ngombe wedang jahe gara-gara sele. Donga riye aja mundur sik nek urung donga. Kuwi kudu tengah wengi. Nek urung tengah wengi arase durung mengo. Nek aras durung mengo malaikate urung teka. Mula sapa sing ngaji urung didongani kok lunga? Lah dalah. Sing mulai dhisik tak dongane sing ngising sikile ketekuk. Lah iya nek ora ketekuk ya ora iso. Wonge wis ora kuat mripate ngantuk kok. Ha iya. Mbah kuwi wong pengajian ki wae arep donga wayahe gara-gara kok malah lunga. Alah wis kesel aku. Wong pengajian wayange ora karang gendhahe mlayune ngalor ngidul ngetan kula ora karo. Lho. Iki Pralampita Kang Gareng. Pralampita mbok ya pengajian iki sing genah. Rabine Gatot-kaca kok tekan nggone Benu barang iku. Apa kuwi kok Benu ki lho. PBNU karo PBNU lah dalah malah mbok cethakake kaya ngono. Wis muga-muga iki ing pengajian jagongan iki berkaitan sekedhik raketan kulung sumelu. Muga-muga wong tuwa iki do duwe isin kalau bocah cilik-cilik kaya ngene iki dikeploki kaya ngono kuwi ora usah melu-melu. Kowe iki sapa, kono iki sapa? Ora usah melu-melu sing kaya ngono, ora usah komentar, ora usah ngomongi, ora usah pamer, ora usah pidato, ora usah nyindir-nyindir, ora usah ngomong ora ya wis to, ya ora. Ora aku ora nyindir iki ya ora. Gayamu ki mbok ya sasah. Kowe iki lho sapa? Wong kae iki sono. Lah iya to, Truk. Aku ora nyandak pikirane. Kok iso nganggo PJ barang ki lho. ADRT kok ya ora diwaca. Lho, pimpinan tertinggi. Lah iya, kabeh kok nganggo tertinggi kabeh. Lah sing cendhek ki lho sing endi? Wis ngene ae. Sing geger dhuwur. Sing penting ranting-ranting MBC, PC, PW ora usah melu-melu apa meneh
kabeh rakyat-rakyat umat-umat iki ora usah diprovokatori, ora usah diomong-omongi. Ya wis ngono. Wis muga-muga ing pengajap lumantar Petruk nolo gareng Naila khairin ayo golek kabecikan. Fatur temen tinggal sapa sira ma bago ma perkara bago kang mulga lacut ala guaan gong metu gong. Iya, metu. Jawana toyang payeng asaku. Jawana toyang kumreyang ragaku. Jare wana tansah ngayang-ngayang. Alhamdulillah matur nuwun Mbah Mihar, muga-muga jenengan panjang umur, rezekine jembar. Temenan kok alhamdulillah, biyen diundang saiki diundang maneh. Wis ndongake ya, wis muga-muga sumbangane bathi kena nggo umrah. Omahmu tekan kono Bang. Lha iya wong yo sing penting kuwi kok. Wong ki nek ndonga njaluk umrah kaji, njaluk Mekah Madinah, mesti rezekine turah. Nek ndonga njaluk sugih urung mesti surah Mekah Madinah umrah kaji. Apa ngono? Lho, kandhani kok. Gayamu ki lho. Iso pidahut barang iki lho. Pidato barang gayamu. Lho, aku ngono ku ya nampa dawuh kok. Dawuh sapa? Lah dikandhani kok. Alhamdulillah, syummal alhamdulillah. Cangkeme kok iso kaya paseh-paseo iki lho. Ben sekali-sekali Bagong iki ngerol. Malam ini yang harus berpidahut Bagong. Pidato kok pidahut iki lho. Ya wis pokoke dulur niki ora dawa-dawa wong pancen kula ya cendak. Lambemu ancen wong lemu iki bakal cendak. Pancen kok tak akoni. Lambemu ki lho kok tekan kaya ngono ora apa-apa. Sing penting daripada cah kuwi. Cah kuwi sapa? Bon, iki inti dari pengajian hanyalah bertakwa. Taqof wa walid tak iku takwa niku tak niku tawaduk saling hormat menghormati. Rumah tangga suami istri cangkemmu ki lho. Kowe sing ngomong aku teh nyelekang duit ya. Lho. Padha-padha cangkem ora padha. Ngomong sing penak dirumahke lho, bertakwa niku maksude suami istri. Resep yang pertama adalah tak niku artinya tawaduk yang berarti kan tawaduk saling hormat menghormati. Yang kedua apa? Qaf. Apa? Qaf artinya qanaah. Orang yang berqanaah artinya hati yang selalu menerima berapapun sing penting langgeng laris pira-pira mangkat. Oke. Bagus. Ning kok ya kaya ngene. Angsuran pirang-pirang. Wawu niku musah lapang jembar manah. Rumah tangga niku sing jembar pikirane, sing ombo manahe, aja gampang uga omongane tanggane. Alif niku artine ulfa. Ulfa niku kasih sayang sak lawas-lawase. Mula pernikahan iki aja mung krana ayu lan baguse. Omah-omah rong dina terus wis kadung duwe anak ngono terus pegatan apa ya ora terus rekoso. Anak ora ana bapak ngono ki bingung. Goleki maneh. Aja ngono. Ora kok terus ngono.
Iki ora sambut senggaki cangkeme Bagong angger muni teko Jarno. Nek mbok senggaki malah tekan ngendi-ngendi lah. Gayane cangkeme sawerna-werna. Lah dalah bongko cangkeme. Ngantek watuk kaya ngono lho. Wong watuk iki dari sananya kok. Mbok Pak Idu. Kan kemarin aku sudah mekas. Kowe nek basa Jawa-Jawa wae. Ning basa Indonesia mbok campur Jawa iki lho. Lah gaduh-gaduh nuklan. Aja do karepmu dhewe. Nala gareng. Kula mo Petruk dalem mo Bagong Mbak Ela dalah. Semir teko kae. Anakku dole. Gareng Petruk Bagong kae bendara wis padha nglumpuk Kakang. Wo Semar. Wo Semar matur nuwun ya Wo Semar jenengan rawuh mriki. Tunggaken kelawan kekasih tine kula. Iya Wo Semar. Bocah pringgondani ngaturake sungkem bekti. Nggih Gus, sabar. Iki Kang Raka Steja Pamanaraka Surambon niku ujiane panjenengan nggih. Wah. Ora usah suwe-suwe. Jame wis mepet jam 12. Aras mengo malaikate teka. Aku seneng. Anakku saiki sing mbok dongakno wis anake loro. Iki adine ya tak undangno kowe. Muga-muga kowe anakku panjang umur panjang yasa nggih. Mugi-mugi seduluran iki ora mung donya ning ngantek tekan akhirat delahan kumpul nang swarga. Amin. Ya wis Kakang Semar donganono Kakang Semar iki Ria, iki Mas Slamet, iki Pak Mihar, iki Bu Susi, iki sak rombonganku dongono lah sumpah kesel aku. Pokok iki bloro iki temak donga. Ngoten nggih? Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Anzil rahmah wal barakah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril adim ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biya min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biya jami'il hajat wa tutahhirna biya min jami' sayyi'at wa tarfa'una biya indaka ala darajat wa tuballighuna biya aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana, Allahumma ighfir lana dzunubana, Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina ya Allah. Dosa sembrono pepeka saben dina nyuwun ngapura nyuwun suda menawi panjenengan ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya ya Allah. Maghfir lana dzunubana wali walidina wali masyayikhina. Allahumma hasil maqasid sahibul hajah Bapak Resmihar, Ibu Susilo Ningsih. Allahumma hasil maqasid hadil jamaah maqasid dunya wal akhirah. Allahumma alif Mas Muhammad Slamet Subianto wa Mbak Ria Boita. Ya Allah kamalat Nabi Muhammad itu. Allah bainahuma kamalat Nabi Adam wa Ibu Hawa. Allah bainahuma kamalat Nabi Yusuf Zulaikha. Allah bainahuma kamalat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak kubur. Allah bainahuma kamalat Sayyidina Fatimah Zahra. Ya Allah aktum maimun wa simaun ala khusul khuriyakun barakallahumma fi aktihima akdan mubarakan ya Allah. Allah marzuqhuma rizqan wasi'an
Allahumma rzuqhuma waladan sholihan. Ya Allah, hasil maqasidana ya Allah. Allahumma yassir umurana fi umuri dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma yassir la tu'assir inna dzalika Allah yassir. Allahumma ya muyassir qul yassir yassir lana qul asir. Fa inna taysra asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju lal bayani wa tafsir mahtasna ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adabis sa'ir wa jannata lasarib safatul basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salim qaryatina Kedung Ringin Tunjungan Bloro Jawa Tengah Indonesia min afadini wa dunya wal akhirah. Ya Allah Allahumma ij'al baladana Indonesia ya Allah baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur ya Allah. Musibah bencana sampun ya Allah ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina ya Allah. Maj'al auladana wa talamidana wa ahlu jama'atina min ahlil ilm wal Qur'an wal iman wa islam bi ta'ati Rasulullah ya Allah. Sedaya pejabat, Pak Presiden, Gubernur, Bupati, camat, lurah, RW, RT sedaya paringono sehat niki rakyat masyarakat. Para guru, para kiai, barokah ilmu, barokah rezeki kangge para santri, kangge umat rina wengi ya Allah paringono sehat waras murah sandang pangan rezeki. Para hartawan ingkang kangge bantu pengaosan, pengajian, pondok pesantren masjid ya Allah jan paring rezeki kang gampang. Jangan ngejuli tambah pirang-pirang ingkang boten gadah kating legono manah sabar ikhlas lenggah. Doa ingkang istijabah minjang murafaqah fil jannah istiqomah husnul khotimah ya Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan thayyiban. Allahumma rzuqna ziratal Makkah wal Madinah ma'as salamah maratan ba'da maratin karotan ba'da karotin min kulli sanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya Allah ya Ghafar ya rabbal alamin. Laitum lana bil imani wal islam istiqomah minal ibadah minal jamaah minal husnil khotimah. Akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati siri wa nuril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten ingkang kathah gojekan kathah salah tiada dusta di antara kita. Mugi-mugi segede enten barokah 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 sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.